Saking para tamu kula salam hormatan madining adicara rinumpaka adat Widi Widono kepan kapradosaken dening Ibu Pangati Busana wiking saking Sanggarias Kaiza Wedding Organizer sasana wancika semanggaaken ugi samangke rinumpaka lenggahipun para tamu hanggedapi pasugatan kang sampun sumadya ugi sinengguyung sawanipun prikanca Dava Music Entertainment makar sareng kadherekaken Pras Audio Sound System ugi video shooting eksis wonten kaudhan samenika kepareng atur panglipur sinamtos sawanipun Mas Ayu Rita Olive kasuwun sawetawis jumeneng marakson ngabyantara kudarsanipun para tamu. Andi semangka jeng Rita jeng Mas Mino wilut jeng Enja jeng wilut jeng Enja ugi aja dawa-dawa iki salah ndondobel matur. Mbak Rita menika nuhuni pamundhut Bapak Suwandi sekalian Ibu Ning nika nderekaken lumadining adicara adat Widi Widono ugi atur panglipur kudarsanipun para tamu ingkang sampun nuhuni pamundhut pamargi. Menika ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kalian para besan wilujeng lelanggan langkung kanthi entos keco. Kalian grabi daran ingkang sampun kaaturaken. Saking hampeng gugatu yen pangapunten menawi wonten kirangipun. Nggih, jarakan boten mantu. Lah nggih. Iya mantu ya. Ya mantu wong kok ngundang tamu kok ya. Biasa aku nek akon betengku masuk sakanane ya dasaran ra mantu. Lah ya iki jenenge mantu wong kembangke tangga teparo karo sedulur. Nggih, mugi-mugi pinaringan rahayu wilujeng Mbak Rita. Amin. Tumantuk temanten Sarimbe, tantos dados temanten ingkang keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Mbak Eka sama Mas Irsyad. Nggih. Semoga ayam-ayam tentrem ya Mas. Tentrem Bapak Suwandi anggenipun kagungan damel pinaringan barokah sayanipun. Allahumma amin. Lah nggih. Iki diaturke ingkang larang. Insyaallah. Sarengan Dava Musik. Dava Musik. Diaturi apa Mas? 6 barang Slendro? Barang. Oke. Ya hayane 6 wis salah awan. Jam 11 seperempat kudu rampung. Setengah 11 tenang kowe. Natyana sira pinunjun jange wahyune nanging aja sira terka lato ngelingono gendong lali tenelingo urip iku urip kang tarwa prasaja Mbak Rita. Nggih Mas, sak
sak madya rasa neko-neko nek urung geduk ya rasa digayuk. Nggih. Alah Okta aja nesu. Iya ya ki kok Wahyune gawanen Bali. Tak kandhani setengah 11 kowe wis rampung. Sing tenang. Wahyune, Okta nanti panggil aku Mamah ya. Iya. Anu, tak goleke bojo iki awet e wantek arep mbok plosor, mbok banting, mbok koprol. Terkuat nyang ngendi gawa linggis dheweke dadi aman. Mbok jak ngombor ning Tegal kan lho. Oke iki. Pengkoh pokoke. Enggak ya, terus Mbak. Jan yo alah. Kok gemeske kaya ngono kuwi jan tak dol payu larang. Aja didol. Jeneng kula, Pak Wawan, kula ya. Oh
Hei ya, udah rampung, kuwi malah arep nang ngendi? Malah petuk sapa iki? Wedang, malah blandang wae. Jentok lae piye to jane? Tak gedruk lho aku jengkel. Ya kowe pancen kunjuk gedruk kok malah kok gedruk. Lah mbake wis gedruk. Kene iki hurung ngono ki Mas. Aku ya terus lho yulah to aku ngono. Ya, apa-apa. Lah ya ora umum. Iki yo karo madosi sing dereng pikantuk unjukan. Nggih, lah nggih. Aku kan kaget, Mas. Lah yo, terus aku kan kaget ngono lho. Oh, ngono. Heeh. Iya. Ya sabar ya, Mbak. Sabar ya, Mas. Sabar ya, Mas. Mergone penyanyi iki nek ngomah kayak masalah ketok iki. Ora. Ki pelampiasan. Mbak, aku ki gur mrakteke Mbak iki mah lho. Kowe dikapake Andri nek ngomah. Aku diapa? Apa kowe mubengi disuduk? Ora. Suduk salira. Ora ya, Mas. Wis rampung urung? Kono wis rampung urung? Wis aman-aman. Sing tenang, Mbak. Ngos sing tenang. Nyuwun pangapunten Pak, awit Mbak Rita menika garwa RT. Dadi ya apa? Aku kok ya sampean kok aja kaya ngono kuwi. Lah ya aja kaya ngono kuwi. RT ki malah ganjarane gede lho. Ayo gede wong amale ya kudu gede. Wong delok arti RT kuwi rekoso terus kok lho. Iki ganjarane oke. Contone nek iki sing ngordun ya RT. Lah ya arep nyumbang sithik perkewo, nyumbang akeh gak tanggane mantu kabeh. Dheweke arep munggah nyang RW ora sida. Lah napa Mas? Soale artine meh padha. RW rekoso wae ya. Asih, monggo ning ganjarane gedhe Mbak Rita. Nek apik ora ketok, nek ala ketara iki ngono ora apa-apa. Lah ya kuwi dadi RT terus mulane Mas Wawan ki lho gantine ora enek. Wegah. Iya, ngono wae SK-ne seumur hidup kok. Angger dipelajengaken ya. Dolanan apa? Ayo sama mbok gede yuk ya jajan. Ya nyoba minta uang Pak RT. Ya. Ayo rono. Tumbas telolet. Malah wedi ra kowe. Lah ya. Kula Pak. Oh nggih. Oh iya. Nggih Pak, nggih. Monggo Pak. Bunyan openi niku Pak. Wah jan sake nek omah iki. Napa Pak? Permintaan sinten? Non. Oh lah ya. Iya. Su. Wersa maca ora kene gantak wacane. Sujiyo. Nggih Pak. Sugiyo. Nah iki kurang dasi. Mas Sugiyo, Pak Sugiyo ki ya seniman. Oh ngoten. Pembalung kuwi. Oh gitu Pak. Mas Sugiyo. Oh Pak Sugiyo ya. Daleme repot-repot tuh ndok kaya ngono marai kancane. Mbak Rita. Pak Giyo ki pembalung daleme kondali kembang. Oh ngoten. Lah kok tekan kene napa Pak? Oh iya, diundang. Laris buka dasar ya Allah. Niki Pak Sugiyo minta lagu Kelinci Ucul Kembang Rawe Podang Kuning. Oh nggih. Nggih 100.000 ya Mas, mangke kaaturaken. Pak Giyo matur sembah nuwun ya Pak. Kancane dijak Pak. Lho kok kancane dijak? Laris. Maksudku dijak le napa? Anu ya sumbang sih mlebu swarga. Oh. Nggih, matur sembah nuwun monggo. Nggih, matur suwun Mbak Rita. Nggih, wah jan bojon RT ayo. Wah jan. Saking para tamu isa mangke darengan sampun prikanca drama musik tasih kadheran ki Adat Widiwitono isa mangke kuwi sampun purna kalajengaken. Oh nggih, ngoten. Saking para tamu isa mangke hanggelak wanci wedalipun nika sasmita sang Ibu Pangestusa skeca saderipun foto sareng nika gantos busana. Nggih. Kersanipun isa mangke saged lumadi ning adicara. Setunggal gambar menika katuraken isa mangke kepareng gantos busana tumuju wonten sasana panti busana. Sengatan pangiring monggo Mas Wawan.
Nggih, menika sinatan temanten kakanthi, menika galawan sinipun, kesanipun sedanten warata waradin panggilipun nggih saged katuraken adicara temanten nggih saged rancak ing samangke sinatan swanipun Mas Ayu Rita Handayani semangga. Ya, mangga Mbak Rita tinarak mriki. Nah, iki ngaturke wonten sawetawis panyunan. Dan juga tadi ada permintaan dari mempelai berdua menika ngesanaken tembang Asmaranala. Asmaranala, nggih. Menika sing apa sik? Menika diaturke napa sik? Piye, Nduk? Menika saiki. Saiki. Pak Sugio sampun dono menika wonten setunggal atus, nak temanten dononipun 3.750 ketoke. Malah 3.800.000 kok. Kuwi ora saksone. Kuwi sak syutinge bareng lho Mas wisane. Dafa musik ki murah anggitmu. Jenengan ki. Heeh. Karo belahe gelem kok penyanyine kok. Ora apa-apa. Rezeki iki rasa dadak muluk-muluk sing penting iso dipuluk ngono wae. Kok nak muluk-muluk ning ora iso dipuluk padha wae. Nggih. Dedet oke nek kowe masuk angin lah lemes-lemes. Nggih. Bu RT yo wani tambah. Genah. Sok nak pas gone Mas tukang syutinge sok nak payu meneh. Iki payu wetok Bandungan dheweke. Apa ya? Tur payu wae. Dek embut. Nggih, katurke Asmaranala Mas. Aman. Nggih, Ki spesial kagem temanten kekalih. Temanten berdua. Nggih. Lajeng nggih kakanthi temanten. Sumamur cahya lintang asri rinenggo ing ngawang anek seni prasetyane ngati amung sira suwita sing tak tresnani Asmaranala Mbak Rita, permintaan manten, rati macem segede. Ngaten Mas. Duh ning Mas Gedhi tating tilang sari. Ya mung sira mongko musti kanting nala.
senadyan widodari tumurun ing alam padha setiaku datan mingkuh ing prasapa jaluk tumurun ing lintang lan rembulan bakal tak wujuti hawit gedhening rasa tresnamu marang siramu sakehing rupetu kang tumeka sirna awit gedene rasa tresna sinamung pitung asmara setya tumeka ucaping nyawa Saking para tamu sinatan serantu suwanipun Desa Gunaga Sarimpit Darang Pangpurna hanggenya Laswadana kerasuk busana kasatriyan ing samangke marang sawan Widowati ingkang angka 3 Dik Wahyuni Sucipto sumangga sawetawis meneng yo mustikaning nolo dalem lakang Mas pripun Mas dangu mboten panggih kula ta Mas Ma aku masa langsung mapluk ngono anggere pethuke grareng-grayang pripun Bang Kakung sik tak tegawanane Mas Bang Kakung pripun Bang Kakung nyawang kula kahanane pripun Bang Kakung pripun? Manis. Manis ya sayang sih. Lah. Yes. Lah yo manggon ngarep dhewe tok diambung sinden. Jenengan Mary mboten, Pak? Mary. Wah. Ya Jan asem dalan. Dadi panodo kok aja ngono kuwi. Ngaten. Nggih. Ngambung sak nggon-nggon. Mas, kula kira wedok to, Mas. Nek murep. Ya. Nggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Waalaikumsalam. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kenalan berarti Mas. Oh ngono. Lah piye? Tantri. Suber. Arianti. Arianti ya suber. Arianti apa Arianti? Kandake apa kandhati? Ora apa-apa nek Mbak Yuku kok Mas. Aku nek iki kelekan Tantri. Yo kae to, yang iki kae Mas kae. Terus Basuki Mas. Itilah sik. Kuwi aku ra gembol ning tak tekuk aku yo.
Artine kok. Lah ya terus Basuki Mas. Basuki menika banci susune subal kaos kaki Mas. Kaya ngene mau nyilikke Pak sing ngamong tamu Mas. Disalami ngeten iki mboten purun. Ngeten mawon nggih Mbak bukan muhrim ngono. Mesti sakniki batin Mas. Asem bolake padha dikentangi. Ngerti ya lek iku salaman ra batal. Lah ya ngerti ya ngene engkol ya Mas. Lah iya. Nggih, niki mau nuhani pamundutan Mas. Ya. Pak sinten mau Bu? Bapak Suwandi. Pak iki padha Pak Giyo. Pak Sugiyo ingkang pundi? Ya. Pak Giyo. Lah iya. Iki 100 kudu kok. Ingkang pundi to? Cium cinta. Pak Giyo. Pak Giyo. Walah piyayune bagus Mas. Iya. Ingkang pundi to? Sugeng Mbak. Ala yo rambutnya digondong rekane arep sanggulan kaya aku ya ya Mas ya. Ora. Wong gondrong iki nandake lelaki yang setia. Ngaten wajen ditanggapke campur sari lu gue jegang udut remaja kurang kopine siji. Kaya kopi apa. Lah iya. Kok mondute napa Pak? Nggih. Heeh. Mau. Oh nggih. Kelinci ucul, podang kuning. Podang kuning. Nggih. Alah ya ampun Pak. Alah gendut dhewe. Alah bagus dhewe. Bu, mboten napa-napa kula mboten meteng kok aman kok. Wong pon sak muhrim kok Mas piye? Wiki jane statusipun Wiki Wahyudi menika wis telat 3 bulan. Wis telat Mas. Terus trek dheweke. Ora metune coro. Kok coro to Mas? Aku kira wis mbayi to Mas. Iya. Lah aku iki meteng iki. Iya. 5 sasi pisan. 5 sasi. Lah glo sikile wis metu ki to Mas. Sikile bayine. Lah nok, tak kandhani. Piye? Ketoke anakmu sikile sitok nok. Lah ya rambute jan. Iya. Jan nggih. Jenengan bawa Pak. Ya apa iki? Podang kuning. Podang kuning. Apa iki? Masa bayi rambutnya jenggit Pak. Kurang ajar Okta ki yo. Oh, jan. Kowe rung tau diperkosa banci ya kowe. Kowe rung tau di nganu Mas. Dolanan ning kosku ayo. Rene sik. Ayo. Muga. Ala biasane nek live TikTok iki Ayang Wahyuni ngono ala. Lah ya saiki ketemu tenan. Lah kok rawani. Lah ya jan. Dalem penak lho jare ibuke penak ora resiko ya Pak. Iya. Ning aku lho Pak, tak ceritani ya Pak ya. Ya, wis bubrake rumah tangga wong ki ping 5. Ya Allah. Lah piye? Aja. Lah aku nek ditelepon bojone. Aja kok kulinake kok. Lah ya retine wedok, Mas. Ning aku ora ngaku nek lanang. Lah wo bojoku ya sempat cemburu kowe kok. Lah iya. Pakai sapa wedok ayu men kae. Heeh. Tak kandhani ya. Iya. Kae iki nggih bolinggis. Nggih, monggo Pak. Alah ya. Sampeyan ki kok jan. Aku lho, iki padha lho. Aku ngekep kowe sing tak bayangke. Siapa? Niken Salindri lho. Aku lanang lho. Kaget aku. Sepiten asawan. Kula rak cap banti cap gajah duduk to, Bu? Kok iso? Lah iki tralilik lho. Oh. Mah. Janjuk disikut. Perek. Aku bingung. Aku bingung Yayi. Ngaten Kang Mas. Saben dina mikir Manuk napa Mas? Manuke Wahyuni mikir manuk podang agawe gregeting ati. Kang Mas, saametawi dangu mboten panggih raosipun pripun Kang Mas? Rasane kok biasa wae. Kok Iya. kaya ngrangkul gabus.
ora mendo sun pikatku luting bendo. Sahayu iki Banci sak Indonesia iki paling ayu iki. Kok iso? Luwes apa-apane serba cilik. Heeh. Apa kowe le dadi Banci mergo nggonmu cilik? Aku iya Pak, trauma kok men. Oh enggak ada. Oh sak tegesan. Sak tegesan ki ngeplak kowe ra ya wis kuntal to, Mas. Ayo diteruske. Piratani ya ono kabeh kan ketik ngaten siramu. nggih. Kok itu nang bubrake rumah tangga.
matur suwun. Wah, kaya ngeruk wedi. Piye, Mas? Piantune nak dandan ayu ya aja ngono kuwi. Oh, ngono. Lah sing piye, Mas? Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun, Pak Bu. Kok sik Mbah Kakung mau nyuwun napa, Mas? Mbah, gak tak parani, Mbah. Iya. Ngersake lagu napa, Mbah? Ngersake lagu napa? Caping gunung. Sik kin. Olah yo, aku wedi, Mas. Olah yo. Wah. Saping gunung, Mbak. Iki mah wedi. Ya, aja Adit Sing bawa jenengan sing menyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking Candi Rejo, Kecamatan Tuntang Salatiga. Aje. Jeneng lagu Caping Gunung. Dipun paringi bawa nggih, Mas Yoko. Nah. Oh nggih. Alhamdulillah. Mangke dipanggil Darmanto. Oh, Pak Darmanto. Nggih, mangke. Nggih, nyamper mboten iki. Nyamper mboten. Nggih saikhlase. Oke, siap sakniki no. Sakniki no, kok lek diparingi no. Yo sakniki to, Pak. Mangke lek diparingi to. Oh, alah mangke mawon, Pak. Wah, gak dirobokke malah ra entuk kancane. Oh, gendeng mangke mawon lagune sesuk. Ayo saking para tamu isa mangke sampun kakanthi temanten sarimbit tumuju wonten sasana palenggahan. Isa mangke sampun wis wedal kunjuk keluarga pisan menika kasuwun tedhak foto antawis 12 menit menika wedal ingkang katuraken. Isa sampun 12 menit ing samangke kalajengaken adicara doa mekaten. Isa mangke semoga ingkang pandhak foto kapurwaken saking keluarga pisan sinatan setunggal lagu saking prikanca Dava Musik wonten kaldasa mriku. Nggih. Semangga jeng Rita marak sopan. Iki samangke senatan nderekaken foto pangeston nika saking keluarga pisan. Semoga Bapak Ibu kasuwun tumuju wonten sasana palenggahan. Nggih, semoga sinatan jeng Rita. Bujeng wedalipun. Monggo, Mbak. Tasik kaderakan Dava Musik Metegal dengan Sandiko Wasik. Pandawat kang asta kaya-kaya wis antuk suwarga apa iya iki tresno kang sanyata Kaning asmara sun kayung yun mring hantika yen jawata ngalilanono bakal kapundhut romo muga kasempatan
waluya jati doa sang mustikane asmara sang andawan kang asong kaya-kaya wis antuk suwarga apa iya iki tresno kang sanyata waluya jati aduh sang mustikane asmara sepisah penjaman kang asong kaya-kaya wis antuk suwarga apa iya iki tresno kang sanyata Sing para tamu sawetawis sampun beri konco di pamusik isa mangki kepareng marasuwan kadang-kadang Pramulati kepareng ngaturaken salam kebahagiaan tumanduk risang pindarga sarimbit prantini gujuk keluarga ingkang dereng waraden Pak foto isa mangki kalajengaken sasampunipun adicara kalumarepaken
ing samangke temanten sarimpit Bapak Ibu pamangku gati ugi pisan kasuwun semening sawetawis sowanipun kateng-kateng pramulati kepareng binarung lewung nyuwun dipun gedrokaken mekaten Mas Wawan semoga sowanipun kateng-kateng sinoman pradri samangke saderepun atur pasugatan Hastunggara Pandonga kalumarepaken sasampunipun kateng sinoman sumadya sedaya semoga selak dobel nyanyi meneh asik asik apa musik Suwandi kasuwun semeneng sawetawis dipun lajengaken Mbak Rita mungkin lagunipun Sepalih Mawon. Oh ngoten. Ora kepenak. Kula ngerti polea sampean wis rada fales. Monggo lajengaken ya. Sadepan ditoratu Sebangun Mbak Rita ngatos-atos saking para tamu saderengipun lumaju kadang-kadang pramulai Asung Sukoto isa mangke kepareng Hastunggara puji pandonga kalumarepaken ingkang pareng kasunaken pangarsa ingkang hormatan Bapak Junedi Sasana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa alihi washabbihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yafina ma'aika fi masjida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li karim muadimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayidina Muhammad. Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif kama alafta bainahuma Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin imama. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin.
Rabbi habli minas sholihin ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil mi wa alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu purna setungkara puji paduka mugia rahining sedya tinampi pamangku gati suprambah panjenengan kula. Sagung para tamu sajuga muga sajuga lampahing adicara tamkal aturaken para dene lumadining adicara dereng pangpurna ing samangke para tundhupun nang pahargyan kalaning pasugatan pungkasan sampun warata waradin kalmarmaken. Temanten kakanthi hanggo tapaken konduripun para tamu wonten tepis wiringing kori pandhapi paiwan para saja pratandha cetha lumadining adicara sampun parempurna.